Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya warga mirip gambar. Kanca-kanca pemuda sedaya. Niki kula cangik gebyakan utawa perdana ngaturaken gung panuwun diparingi kesempatan lan wedal nggih mupuk generasi seniman ingkang sakmenika tasih madya mugi-mugi enggal lancar anggen kula belajar. Niki kula sak kanca SMKI Surakarta ngaturaken kaping sepisan. Rungokke lho. Sugeng mengeti ambawarsa setunggal sura 1434 Hijriah. Nyuwun gong samudra pangaksami bilih tasik kathah kekurangan-kekurangan anggen kula cangikan. Ya. Namun nika ingkang saged kula aturaken, kula matur awit saking menika monggo kula nyuwun kanthi hormat Kanjeng Bapa Sunan Jaya kula aturi minggah. Pripun Mas kedawan apa? Iki mati ning kene. Pripun? Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nderek pitepangan kalih Bapa Ki Sunan Jaya riyin. Wong sing ragati kok dijak tepungan lho. Ya. Iki kan ceritane cangik. Wow. Jadi mbok dalang kondang kaya apa lek cangik ora kenal yo. Sik to, tujuane piye to tujuane iki? Yo nderek pitepangan rumiyin kalih mbok cangik. Dipun tepangaken kula Sri Nanjaya. Oh nggih. Menika cangik saking pundi, Mas? Niki saking Surakarta. Surakarta Hadiningrat. Sak rombongan ngeten. Nggih, sak rombongan iki. Mas, nek nanggap cangik niki ngeten regine pinten? Napa dereng enten tarife? Lah niki gebyakan kok. Wo. Nggih, nggih ngaten para bapak kang sami rawuh kula matur suwun. Terus nek enten pemain utawi seniman pelaku niku enten seniman penikmat. Dalam artian enten penonton. Terus nek kula matur bloko dhateng panjenengan gigi niku teng warung mawon mboten saged. Terus nate kula dereke teng Solo. Bapak balik. Kula magrib niku wangsul. Jam 10 niku sambat, Pak teng kuluwe. Lho, Bapak teko Ponorogo lho, Le. Piye lah ku? Lah aku rung mangan ki lah tadi. Niku teng warung niku berarti rak mboten saged ngoten. Golek sego ning warung kok ora iso. Bapake teko Ponorogo kok disambati lho. Ya balik oh Pak golekno sego goreng niku.
Dados niki kakangane Lintang kathik kali Lintang meh padha. 11 12. 11 Eh? 12 ya. Maksudnya piye? Kalih Lintang 11 12. Gigi niku dalange niki. 11 13 niku 15 dina ra arepe metu to masalah sekolah. Nggih. Pak aku golekno sekolah ning Malang. Lho, arepe golek jurusan apa lho? IPA ku ya apik, IPS ku ya apik, Pak. Lho, besok arepe dadi apa? Ya sak dadi-dadine ngoten le dawuh niku. Ampun diwedarke mawon. Terus kurang 15 dina niku ngomong kali bapake, "Pak, aku tak ndalang surat." Iso le? Iso. Ngoten. Lho sampeyan lho suluke ora iso. Suluk urung iso, cerita urung iso kok arepe mayang mongko dalam jangka waktu 15 hari apa iso ngono. Wis iso, Pak. Lah niku yogane yo grupku kondang. Lek promo ngoten manja. Kula duwe kumpulan yoga kalih sinten Raden Kraton niku sinten, Mas? Raden Kraton niku sinten? Hapsara niku. Raden Mas Hapsara mbuh dawa jenenge, Pak. Lho. Niku pripun? Jale jelasno. Maksude gadah grup yoga niku pripun? Lho, ora. Maksudnya iku lho sing Raden Kraton sampean critakne niku sinten terus sampean iso ndukun niku lho. Oh. Niku sing teng Inggil Mas Matius. Napa? Matius niku nggih niku Raden guru kula teng kraton. Guru. Nggih. Sing akhire sampean iso nambani ibu sampean iki lho. Nggih mboten. Lho kok nggih mboten. Omonganmu kok ora pati cetha to tak rasakne. Sampeyan jelasne Sik rada kaku, Pak. Oh. Sing kraton pau sinten? Asmane Matius, Mas Matius. niku napa niku? Niku Mas kula teng Solo. Oh, nggih. Nggih. Sampeyan mayang niku nggih remen, Mas. Maksudnya rasane mayang rak ngoten niku harus bertanggung jawab menjadi sutradara pakliran. Sakniki pun remen ning riyen niku tasih ogah-aguk ngoten. Oh, ogah agu ki lho tembok Maksudnya kok. tasih iki sir mayang apa ora ngoten tasih ngoten pikiran ngoten. Dadi maksudnya sampean sik meragukan aku dadi seniman dalang apa nggih, ora. leres. Oh, maksudnya ngoten. Tapi nek sakniki Pun mantep. mantep lho dadi dalang. Nggih. Berarti nek konsepnya dadi dalang kan harus belajar. Nggih. Belajar cerita, suluk. Nek dawe Pak Bagio, Pak D, Pak Lek menjenengan sampean kuwi duwe wadah. Swara duwe, mingkari le sinau. Sagu sinau? Sago, Pak. Heh? Sago. Ngomong ngene kok karo nangis ngono. Sampeyan iki ora kok bapak karo Mas Gigeh ngono lho. Oh, Iki pemain ibaratnya lawak karo dalang. Ngono. Dadi siap untuk belajar suluk, cerita. Nggih. nggih. Kok ora pati mikir to nggih kowe? Terus sakniki sampean sing memimpin untuk cangian, nggih? Nggih. Ya, cangiane tembangnya napa, Mas? Sik eneng. Dim. Sampeyan nur kambang nek dereng ngertos nggih. Sampun. Derek anu sinome Pak niki. Senapa? Sinom. Oh, tembangnya sinom nggih. Ya, sinom Parijata. Terus sing ajenge nyuwanten? Kula nyuwun Dik Yuli. Oh. Dik Yuli niku sing pundi? Niku lho niki. Pripun, Pak? Anu Pripun? dalemipun pundi Dik Yuli? Kula saking Karanganyar. Oh, Karanganyar nggih. Mojo pisang. Aja ngomong-ngomong. Wis tak Karanganyar ngono wae. Kar. Ketok-ketok desane.
Lek sing niki Mbak sinten? Mbak Cynthia. Oh putrane Mas Joko Klentheng. Nggih. Oh kok nggih nggih. Anake Joko Klentheng nggih. Pak Joko. Kok Joko Klentheng. Nah, berarti sampean mayang pun mantep Mas. Jadi persyaratan mayang itu banyak. Gitu. Harus belajar. Jadi untuk pementasan yang kedua, kayak kerismu benakno ke lho, main cerengetane lho. Kerismu. Lah, iki dibenakke ben. Nah, ngulonke. Lah. Terus kurang. Deglek. Lah, terus. Nah. Berarti so nek mayang yang akan datang harus lebih bagus iki, Mas. Nggih. Konsepnya kudu dikuatke. Inggih, Pak. Nggih. Yo, saiki perintahan Mbake, monggo Mbak kula nyuwun gungan tembang Sinom Parijata piye? Enggak, Dik, Sinom. Loh, kok kurang komplit. Kula nyuwun gungan tembang Sinom Parijata. Sing komplit ora komplit ra gelem nyanyi lho. Ayo piye lemune? Monggo Mas Muni. Sik Pak balenono. Lho, sampean iki lho, monggo Mbak Sinom Parijata. Monggo Mbak Sinom Parijata. Lah ya ngono lho kok. Nggih Mbak Cange. Anjen bar kelas 3 SMP tadi nih ya. Karo Lintang padha. Lintang ora sir nembang. Lintang kan munggah sir nembang. Ya, Nduk, monggo Sinom Parijata, Nduk. Monggo. Ayo muni otomas aja meneng ae urusan iki lho. Iya, sutradara barang kok. Monggo. Aja ming aa to piye maksude penak apa ora suarane? Pinuk mboten Mbak Cange. Kunip. Napa niku Nip? Kunip lek diwalokan pinu. Oh nggih. Iki nek wis sangian ki receh lho ge guyu wong ngono lho sumek lho. Aja betatut.
Mbak Yuli suarane rak sae. Nggih. Berarti niku mastere gara-gara diaturne kutut manggung. Oh, nggih, nggih. Nah, terus sakniki napa malih jenengan dawuh napa? Ngomong apa ngono lho nggih. Dodo obong dupong ku ora dadi sewengi. Nggih. Wes. Niki yogane diurutke nggih Mas nggih. Dadi saka pembalung ngendang. Ngendang terus bunang ngoten nggih. Bunang kagong diurut apik. Nek gigi biasanya nabun apa? Kethuk. Berarti tabon kethuk to, Mas? Nggih kados ngoten. Nek napa nabun napa jenengan? Nggih, kan MKB niku mubeng lho, Pak. Nggih mboten. Nabuh kethuk, Nggih, kethuk. gender, Nggih, genter. ngendang nggih saged. Nggih sithik-sithik saged. Terus saat ini ngatur napa malih Mas pundutane? Niki Mas Anang garenge. Wo wonten pelawake niki. Nggih. Wong nggih wonten pelawake pundi pelawake coba? Nggo, Ayo. Mas Anang. Ayo dulu tok ndak Mas. Dulu tok. Ya. Nah, Mas Anang. Jumeneng Mas, mana napa? Aduh. Niki Mas, niki rak dipidhangetke kalih piyayi saantero. Dalam arti niki rak di streaming. Nggih. Gitu. Nggih. Dadi Suriname saged midhangetke. Nggih. Ngoten nggih. Monggo sami ndedonga nggih. Ya muga-muga ki ya teko rampung ngono. Nggih ta? Nggih. Wah, jan. Mas tapi Mas niki disiarke radio Angkleng Darmo FM. Nggih. 105, piro Mas? 100. 4 MHz. Nggih. Nggih. Hah? Apa ta ku? Tapi jumeneng wonten napa Mas? Ngoten. Wonten saged Mas nggih. Napa? Jumeneng napa mboten Mas nggih? Alah, mboten sah. Jumeneng napa mboten? Nggih niki Jumeneng. nggih. Lho, Mboten sah wong busanane kejawen kok nek apik. oh ya. Nggih. Berarti niki peraturane lungguh. Nggih. Oh nggih. Nggih. Menika asmanipun Mas sinten? Kula niki Raden Arya Tumenggung Anang Sarwanten. Majenge ngriko Mas. Raden sinten Mas? Raden Arya Tumenggung. Oh Temenggung tasik darah Enten kraton nggih. enten griya le mboten kok enten biasa. Oh. Oh nggih nggih nggih. Terus piyayi asli Solo. Mboten. Pundi? Nggih Karanganyar, Pak. Oh nggih. Nggih. Terus sepi ngaturke napa Mas? Nggih kula ngaturken salam taklim. Ditunjuk mateng sinten nggih? Bapak Sumarji. Nggih. Lah sik gadah niki sinten ta? Loh, Pak Sun. Oh nggih jenengan ngoten mawon nggih. Nek Bapak Sumarji niku sesepuhe ngriki. Oh nggih, nggih. Nggih pun ngoten mawon. Loh, kok pun wonten mawon arep ndagel napa wau kok? Lah kula nggih mboten siya sampun dilajengaken mawon. Lho. Bareng kontok-kontok ora sida ditokke. Tapi upami bawa napa? Niki Nggih. sekedap nggih.
Jenengan mengomentari Mas Gigi niku anu pripun? Nek mayang pripun? Nggih, nek perkara dalang menika niku pinter mergo sinau, apik mergo kulino. Tepuk tangan. Lah nggih ta? Nggih napa mboten? Nggih, leres. Pinter mergo sinau, apik mergo kulino. Lajeng Mas. Nggih. Mboten komentar panjenengan dhateng Mas Gigi. Nggih, mpun sae lah wong kula nggih biasa nggih. Ngeten iki. Nggih. Pripun? Listrike aben pripun? Napa? Listrike. Listrike napa? Maksudnya listrike aben mati. Lah pripun ta? Lek catur rak mundak-mandek. Nggih. Anu pripun? Ngajenge teng iki lho Mas. Napa? Teng mriko. Oh nggih. Lah terane kan mentari niku lha piye ta? Nggih, lah pripun? Dan kirang pripun le mayang nek menurut jenengan? Nggih, tumrap kula niku pun sae, Pak. Nggih. Sae. Sing perlu ditambah napa nih? Nggih. Nggih nek anu nggih, cature jane iki kirang. Menurut kula niku kula nggih pripun. Kula abot mikir negara niki. Kok sabut mikir negara babakan napa dados napa? Alah wilayah niku lho jane iki. Masalah wilayah pripun? Hah? Kempun lajengaken mawon. Oh, kok dilajengaken. Napa bawa Mas, bawa? Nggih. Bawa melu ra bawa? Bawa. Sik iso langgame apa to? Wilujeng iki ladrang. Sukma ilang. Bawa. Sik anu kae lho gegarane kae piye kae? Ya, garane wong akrami bawane nggih. Piye to Yul? Piye? Gede, enggak. Niku mikir dipindah Mas ben krungu gendere. Ya. Ora gelem minger wong nyetok. Aja turu lho. Engko sing penting ra dadi jam 3 wis apik Mas. Nggih, sae. Sepiro to ndan kok mulek wae juga. Sing Gegarane wong akrami. Bener ora kok keplok wae. Tutu banda tutu rupa. Keplokane kok ngece ta Mas? maksudnya ngecet napa? Napa menurut perasaan jenengan napa kurang apik ngoten lek ngecet? Nggih, kula niki lho. Among ati pawi tane. Mas, napa perlu dipamerke diurutke wiraswarane nggih? Monggo saged mboten? Omong ana senenono lek ra iso kira-kira. Iki padha karo aku niki, Pak. Iki Mas Ulin iki. Kene. Tapi Mas, Mas sinten niki? Monggo. Nggih. Iya. Yes. Tapi majar lah. Nah, wong iki. Niki asmane sinten Mas? Nggih Menika Sulebul. Aku ki dibancaki Pakku lho nang. Lah piye? Kleru nyaut. Oh, alah. Moto. Mboten nggih, termasuk keturunan keraton napa mboten? Oh, keturunan Mangkunegaran, Pak. Beda meneh. Kratone Oh. Kretan. Kretanmu kuwi. Oh, alah lambe ning mecocot. Iki mau mikir negara iki mah. Ya, piye? Jagongan car gede. Iya, wis. Mau cepatan iki. Iya. Mat-mat. Nang Enggak. lanjutno. Tekan dalan kok ya tekan ngendi. Tenanan. Tekan ngendi to, Dan? Luput. Luput pis. Aja luput. Luput pisan.
kena pisan. Apik, lintune maju nggih. Terus kok wis capok. Lah iya. Ya, kengriwan tapi. Ya. Sule gugup. Yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung. Apik. Ya. Tan kena numbas harta. Lulus anggenmu dadi girong le. Iki dengaran. Bacotnya napa Mas? Nggih. Sarung jagung? Nggih, sarung jagung mawon nggih. Maka. Matuk. Ya gendok. Sintia nggih. Maka mak putrane Pak Dalang Joko Klenteng. Ngaturke sarung jagung nggih. Joko Klenteng. Mas sampean ngomong kok wakil aku kabeh piye to? Wedi niku, Pak. Lho, kok aja wedi karo aku lho. Ya, Sidone Lho, sampean ya ngomong apa ngono kok. ngomong ge, aja ngemut permen ge. Oh, dalang kok ngemut permen ya, Mas? Ya nggih. Pun mangga. Buka bunang, buka. Nggih. Ya. Nah, sarung jagung pun santai mawon, penonton iki tenang mboten sing ngoyak. Pun. Ndang lekas ya kenek, ora ndang lekas penonton ya ngenteni ngoten. Penonton iki penonton warek-warek Mas, dadi mboten muni ngoten. Warek napa niku, Pak? Ya kok ngomah mak mdi dhewe. Nggih. Nggih pun. Kok mek kur nggih pun. Ya Mas, monggo sarung Enggak. jagung. Oh, nggih. Ngampiangan. Lagi muka dimah.
Bapak. Nggih. Pripun Mas? Raose pripun Mas? Nggih biasa mawon nggih. Tesih sumuk maragian Mas Jan. Nggih. Pripun Mas Ige? Nggo Mas Anang. Lah sing dikon kowe kok ya. Mas Anang pripun? Kula nyumanggakake. Lah aku nek kula nyumbangke Mas Jan aku iki neparep-arep. Kula nyumanggakake iki piye? Oh, alah nggih. Dadi diserahne panjenengan. Nggih. Napane niku? Lho niku lho maksude niku. Oh. Mang nembang. Wes saiki dalange genti no. Ya. Setuju? Coba dalange nembang napa? Ya. Apa bebek atus kali apa? Napa sing apalane napa? Kula nyuwun Gundul-gundul pacul. Ora, yen ning Tawang sampean bawa sagete napa? Sampean bawa. Bawa sampean. Gua tak seneni karo sampean lho. Sampean. nggih yen ning Tawang mawon kula. Sampean saged bawa. Saged. Nggih. Tenan lho, tekan nggon lho. Tekan nggon apa? Nggih. Ya, tapi saiki Nggih. Mas dalange nembang. Nggih, monggo. Yen ning Tawang Pajan, weh, lah ya. Tepuk tangane biasanya aku mau ditekeploki kok iki kereneng to. Lah, ngono. ana Batman. Kok enek Ya, ya, Batman? ya. lintang Wah. Kok iso nembang yen ning Tawang? Lah nggih, enten undak-undakane. cah ayu aku ngenteni Megal-megal. Kok megal-megal pripun? Lah napane? Lintange baule iki. Kok iso nembang yen ing Tawang? marang mega nengang kosong Cek kok pripun niku, Mas? Kemampleng nika. Tak cengkelnya. Kemampleng ke teng ati rasane mak nyes ngoten nggih. Iya apa ora to? Wah, durombongan kok kowe. sontakowa tani reki Wis, sampean ngemsi campur sari wae, ora apa-apa. Ra. janji ku eling sumedhot ra Apik jare suarane. sing tias ning sun Ora apa-apa pisanan. Aku nek pisanan ya ngono kuwi mesti aku grup. Nimas ingsun marsapa sinak senan Sithik kok lah. bumi langit Eh,
Oh alah. Terus Mas, tangi sing tias. Tangi sing tias ngenteni Mandek madhep para nyuwara sing cengkok ngapi lho. Itu ngapi. Memanik niku. Nek mriko grogi nek mriki mboten no. Lho kono ya gak nek kono madhep ora apik to cengkoke. Tangi sing tias. Tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Mesti kok sing apik kok eman ta jake. Lah nek wau ngoten kok nggih. Ngenteni gawe. Tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Gonge. Dadek riyen ning Tawang ya, Mas? Nggih. Nggih. Ya, Nyai menur diurutne. Ya ning Tawang. Lintang wong bagus aku ngenteni tekanmu marang mikohing angkasa kang mas sono takon ke bawara tamu janji-janji aku eling wong bagus semedhot rasaning ati lintang-lintangi wingi-wingi kang mas tresnaku sundel wiyati cek semono janjimu disakseni Mega Kartika kairing rasa tresna Iki. Lho tepeng kene kethek kula, Mas. Ya. Kata kono. ana lintang wong bagus semedhot rasaning ati lintang-lintaraning ratri Baik, monggo. mas tresnaku sundel wiyati
Setunggal lagu malih nggih. Nggih. Jabe. Napa niki Mbak Yuli ngaturke setunggal malih nggih, Jeng? Engko Mbak Yuli. Monggo. Perintahan to Mas, wong perintah sindene kok. Monggo Mbak Yuli. Monggo. Sik sigrak. Ayo, Nduk. Nggih, Mbak Cangik. Loro asmara monggo, loro asmara seraginan nggih, Pak. Napa? Mas, mbok yo bos iki ditawani sik nyuwun apa? Kok barang kene iki aku karo kowe kok. Lah iki rumah samu kaya ngene sik bayar sapa? Bapake. Iya nggih. Iya jane. Ha iya. Nggih. Lah mangkat sing ngongkosi sapa? Hah? Mangkat sing ngongkosi sapa? Hah, ngongkosi. Ya bapake yo an iki ora duwe kok. Rong iso golek ngono. Ya wis, lara asmara. Nggih, cocok loro asmara. Iso Mas kowe. Aku iso. Ning aku meneng wae biasa. Ya, monggo. Nggih. Enggak, Mas. Enggak, Mas Anan. Nyokek yo, nyokek yo. Mas. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu neng kono kae gawang-gawang sekon galake Aduh bang bagus hati salih ning hatiku kaya nganteni tekemu Muga-muga Gusti tansah maremno dadi srana usadala asmara. Gayeng ya Mbak Limbo. Kok meneng wae to, Nggih? Iki gak bisa uriki kepiye. Hae ngono lho. Hae no lho Mas. Hea hea. Kene wis gayeng kok kono meneng wae iki lho. Jan. Kuwi iki gugup apa tak tunggu apa piye? Lah iya. Ora aku gugup ya mergo. Wedi ya iya. Iya wedi geragapan saking gilani ya. Karo sapa? Aku. Oh ya wis, aku Ya, ya meneng Aku wae. senengnya menyadari. Wis ayo dilanjutke jam monggo. Ya matur nuwun. Saiki. Ya. Aku ngenteni ning janji-janjimu. Ya. Aku bisa nambani rasa wolo. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu
Jondas to iki. Lah piye? Aku ki ra betah. Lah betah ngapa, Mas? Ra betah ngamplengi kareku. Ngono ta? Iya. Lagi mau aku kan jumenengi ceritane kan ngopo, Mas? Hmm? Ceritane kan ngopo? Ya pokoke didelok wong akeh iki aku ki ngungkape karo kowe. Apa, Mas? Apa ya Allah, apa? Sik tintak Ketoprak. ora ngetek wae. Lah iki ganteng era mau gawe aku gemetar. Nah, ketoprak sik. Ayo, Lakoni. ndang kok lah anu Ya toh, suwe. Mas, iki kok mung nakal to karo aku ki. Lah piye aku nek ra nakal ki jan ora Piye? ora Apa kuwi? ora penak. Oh, iki ra penak. Wis ndang yo. Ting. Hak. Ya kok guyu to? Bener kok. Mas, Gendang lah. Iki dukuwe lho iki. aku ngerti. Janji-janjimu. Aku bisa ngambani asmara. Iya, nggo ingko Matur barang. sembah nuwun, Sampun, Mas. Mbak Ibu. Nggih, mpun nggih. Nggih. Ya wis. Wis iki. Ya urung no. Jare arep. Apa ta, Mas? Apa to, Ki? Nggih. Sidake pura. Ya dibacutke ning gara-gara mengke Ya. mau. Oh ya. Iki wis kukus ngono wae ya. Nggih. Sarene wis cukup. Ya. Ayo enggal nerusake lelakon. Kandaning kang sakarga